dateng Alengka Diraja. Wah, yen ngono bakal sekudon karo Jedhes Rama Wijaya. Iya. Ora mung wong tuamu, nadyan kowe bisa warna. Kok kowe pidak jempol gedhek antuk karo wong Pancawati. Gedhek siramu kula adosi yen ngaten Kang Mas. Wah. Bangsa kok mlayu-mlayu ngaturaken ketiwasan Raden Nyaosi Priksa bilih ingkang putra angger bisa warna tanding kalian Raden Indrajit Digonanda. Raden Indrajit menika nyandak pedhang sak tebah dawanipun ingkang putra nyandak wangkingan usaha kali dipun tamaken jemedhar swantenipun kados gelap ngampar. Aduh Raden kawuni ngono. Kula mesaken dhateng angger bisa warna dasaripun maksih muda prasasat dereng ical pupuk lempuyangipun maksih bedhel kulitipun yen ngantos kecocok yen kesuduk pusaka menika kados pundi kula nyuwun pengayoman Raden Gunawan Bisana mundur Patih Kertabangsa mundur. Indrajit pun paman aku ora mbelani anakku lanang uga ora ngluputke kowe nggih. Dikaya ngapa tega larane ora bakal tega patine. Upama yoga aku bisa warna kok unggul jurite. Pun paman aku ora rumangsa marem ora rumangsa seneng. Merga kok menang kok ngalahke karo sedulure dhewe. Semono uga yen upama nggonmu tanding mungsuh karo anakku lanang bisa warna. Kok kowe ingkang unggul jurite kaya ngapa nggonku nyawang penandhange anakku bisa warna. Yen ora kena tak rembug srana becik kowe ora gelem muncat saka kasatran Kuntara
Paripaksa pun paman aku tegel pentala namake kemandan. Namake kemayan nggih Indrajit Tampanono. Tan pamaring sukma sinukmaya winaya ing asepi sinimpen telenging kalbu Raden Gunawan Kuntawibisono sedakep saluku jaga ngeningke panca indriya panca wilangan 5 indriya pengangen-angen ana rupa datan kadulu ana swara datan rinungu ingkang kapandheng muhung pucuk ing grana kusika sekawan kang kaberat sajuga kang jinidikara kinarya nut lakstaning brata megeng napas lan ubus lidah kapadalaken palenggan rasul tis kaya mati ngadeg kaya liyep layaping ngaliyup kaya mati jroning urip kaya urip jroning pati matek daya mujijat ana daya luwih mijil saking angganipun Raden Gunawan Kuntawibisono nempuh wonten ing rananggana kagat kang sami tumingal lakon mati wah us oh Kanjeng Rama kula ngaturaken gunging panuwun tanpa pepindhan Kanjeng Rama. Paduka ing sampun mbiyantu dhateng ingkang putra kula pun bisa warna. Nggih, aja kesusu bungah. Sak temenipun Bapa ora mbelani jeneng sira, uga ora ngluputke kelawan kadangmu Indrajit. Merga dheweke wis dingendikani beguguk Mekutha Marton supaya oncat saka papan kene parandene malah gawe geger. Yo nganggo cara ngene iki pun bapa nyape sing padha dredah. Nyape sing padha pasulayan. Yen ora tak sape, cilik loro gedhe tumekaning pati mesti nuwuhake bebanten. Mekaten Kanjeng Rama, yogaku bisa warna ya. Lajeng kepareng paduka kados pundi? Titiwanci dina iki pun bapa bakal suwita ngersani Raden Rama Regawa satriya ing Ayodya. Nadyan sak temene dianggep mungsuh nang nggih iku
dewa ingkang Jawantah titi sing Sang Hyang Wisnu Bathara mulnajan Kakang Prabu Dasamuka kae kadang merga ora kena mendha ing pamuta ora gelem luntur saka guntur paripaksa pun bapa bakal ninggalke negara ngalengka diraja nggir ing lenglenging jero mangungkung kandhuan limang lerlena tanpa kanin ing prayoga sing padha waspada prayitna ngati-ati nggone Jagara Muksa tunggak kemit kasatriyan Kuntara mesti Kaka Prabu Dasamuka ora nrimake yen nguninganipun bapa bakal malik dingal nuwun inggih namung ngestaken dawuh Kanjeng Rama menawi mekaten. Minangka sambeting carita prak ginawe ado-ado ginawe prak tunggal kandhane beda papane. Tan kadheng mapan wonten ing negari Guwa Kiskrendha. Ingkang mapan wonten negari Guwa Kiskrendha. Ingkang wasani ingkang ngedhaton ing riku paratuning Rewanda Sang Nerpati Sugriwa. Denadeg ing abdi ing kepatihan arane Patih Jaya Anila. Miwah ingkang putra Raden Jaya Anggada miwah yoga pulunan Raden Senggana mangkon lenggahipun tenguk kaya gumuk lenggah wonten ing negari Guwa Kiskrendha swasana katingal sepa sepilir sepasamun. Mongko darajating praja kawuryan wos sonya ruri rora pangrengkara
karana tanpa palupi ati lara silas tuti sarajana sujana kelu jagat wasisaning dewa ya jagat pramudita pati Jayanila prayoga nanggonmu ngadhep Jayanila kawula nuwun nana inggih Gusti kula sinuwun Prabu Nerpati Sugriwa sampun boten kirang setunggal menapa kula nyaosaken pangabekti mawantu ya wis ndak tampa pangestuku wae tampanana Jayanila sampun boten kirang setunggal menapa anggen kula nyandhi sabda pangandika paduka apa dene anak kula nang nggih Jayanggoda tak dama-dama taruna bisa nggenteni Sudarma padha kanthi becik nggonmu sowan kawula nuwun inggih Duh Kanjeng Rama sampun boten kirang setunggal menapa sowan kula namung kejawi nyaosaken pangabekti mawon tumugi konjuk iya tak tampa pangestuku tampanana sanget nggene kula mundi paring pangestu paduka Senggana nadan kowe ngadhep ana mburi prayogakna Senggana kawula nuwun inggih Paman Nerpati sampun boten kirang setunggal menapa sowan kula namung kejawi nyaosaken pangabekti mawon tumugi konjuk sandhaping padha mawantu iya tak tampa lungguh sing prayoga sampun boten kirang setunggal menapa bali menyang kowe Pati Jayanila anak kulanang Jayanggoda lan kowe Senggana rikala dueng uni jaman nggonku perang lawan Kakang Subali Suwargi merga kena dayane Kakang Subali nganti aku kecepit wit kasambi sambat-sambat kaniaya sapa sing iso nulungi penandangku nggone kecepit wit kasambi yen kakung upama kok ratu tak suwitani yen putri tak dadekke garwa dilalah kersaning Gusti ingkang bisa nulungi rikala semono yaiku Raden Rama Regawa kang mangkono wiwit dina iku aku pasrah jiwa raga lan kabeh punggawaku Wadyabala Rewanda tak pasrahke ana ngersani Raden Rama Regawa ingkang sejatine iku titising Sang Hyang Wisnu Bathara mula kang saka iku Jayanila nggih kula wonten dawuh titi wanci dina iki ingsun nampa timbalan saka ngersani Sri Rama Wijaya kang wis lenggah ana ing kraton Pancawati miturut ombyaking pawarta Rekyan Sinta iku wis cinidra nanging durung cetha sapa kang nyidra upama Nalendra ratu saka ngendi yen satriya saka kasar ngendi sapa sing dadi kekasih iki ndadekake bingung penggali Sinun Prabu Rama Wijaya mula kang saka iku titi wanci dina iki aku bakal sowan ana ing Pancawati anggota nggih kula wonten dawuh tata siaga ketak kanthi sowan ana Pancawati ngestaken dawuh nyuwun pangapunten Duh Paman kula kepareng badhe nderekaken paduka Senggana kok rasa melu kula kepengin sanget ndedhebe kalian Sri Rama Wijaya kula kepengin sanget nguningani kados menapa wujudipun negari Pancawati Paman kowe kethek klular-klulur kaya krama kathok ora gelem nyambut gawe kurang trengginas kurang cakcek ora kaya kadangmu si Jayanggoda lah kok karep melu ngadhep apa ora malah ngisini-sini mboten kula trimah wonten jawi mboten menapa Paman ingkang baken kula nderekaken paduka Paman Nerpati sowan dhateng Pancawati mbok kene wae tumbu negara nggo kesrendha mboten kula adreng sanget kepengin nderekaken paduka piye anggota piye nggih Kanjeng Rama upami kadang kula menika adreng kepengin
tumut mboten napa-menapa. Syaratipun wonten. Piye? Syaratipun rening kedahipun kedah dumunung wonten negari Nggo Keskrendo kok badhe nderek yen didapuk menapa-menapa kedah manut. Oh iya, saiki ngene. Sing ngono. Tak rilani yen karep melu ora apa-apa. Ning mergo kowe ora melu paitungan, dadi najan kowe upama kok melu kowe ora bayaran. Piye? Mboten menapa-menapa paman, kula sampun trima. Kowe trima? Inggih, kula trima. Yen anila pancen ana datarane, anggota pancen ana jatahe. Ning nek senggono, mergo kowe melu karepmu dhewe kowe nusul. Inggih. Dadi yen upama ora nampa blanja, aja piye-piye, mboten menapa-menapa. Upami kula dipun dawuhi, keplok-keplok nggih kula nderek. Keplok wis lewah kok keplok. Ora usah keplok. Iya. Nderek kemawon. Yen upama engko tak dawuhi apa-apa kudu manut, kula namung nderek. Yen ana bekakas wujude tas mbuh apa, mbuh kandi, senggono sing kudu nggawa. Saguh? Inggih, kula sagah. Aja suwala, mboten badhe suwala kula paman bakenipun kula nderek kalian panjenengan. Ya wis. Yen ngono, anggota. Nggih, wonten dawuh. Metu jaba. Nganti para kadang rewanda budal sowan ana ing Pancawati, monggo kula dherekaken.